Nambah ini pernah ada strategi. Strategi apa toh? Luar tak jelek. Tulisan apa yo? Ah, mataku picek iki. Rumusnya ya iku. Ih, piye iki ra ngerti aku. Loh, kok lutur kabeh iki tulisane? Dan anu dulu bulan itu gatel. Masih bayari, kalau kayak jawaban terus bela baik. Harus ngawurin malah ngerti dulu. Aduh, sakit rek. Iya bu. Iya bu, matur nuwun tejanane. Ya ampun, aku nanti akan pikiran. Jujur iki aku kenal. Iya bu. Wah, gila itu ora apa-apa tenang. Tapi ya lega, ora nyentek. Loh, nilai UTAP sapa sing salah iki? Wah, mesti ketuker. Ah,